sampun rawuh. Nggih. Diatiri jumeneng ya. Nggih. Pasti no, Bos. Yang ditunggu-tunggu, Bos. Si nunggu sapa? Sapa ae lah ngono lah. Macam kan ngenteni niken apa piye? Lah iya to, Bos. Hey. Bintang tamu utama lho, Bos. Bintang tamu. Bintang ki apa to? Bintang niku Bir tak sampluk ndasmu. Aja ngono bayanganmu bintang ki bir ora. kulino kuntul, Bos. Malah ora cetok. Mas aku Sak kerate poe. tapi ini kan diaturi munggah nganggo spot ala ceko. Wene nih. Ya tetep jumeneng ning ngono. Oh. Bok. Ya apa peno kabare nduk Niken? Inggih. Apik-apik ae. Apik-apik. Ya apa perjalanan lancar ah peno? Tutuk endi ae iki mau tutuk endi? Tutuk etan apa tutuk kulon apa tutuk lor? Tutuk omah, tutuk lor, tutuk kidul, tutuk gentak jos. Oh enek jose. Iya. Berarti Sebentar, Papa. apa? Sebentar, Papa. Apa? Saya mau cari tisu basah dulu. Oh, buat apa tisu basah? Tisu kering aja nanti dibasahi sendiri. Basaku. Oh iya, tilake lawa iku, tilak lawa. Lawa itu siapa? Lawa iku kak lawa iku, panganane lak gedang entah iku. Angger nek kates rada nyadam di krowo, angger anu ya lawa iku. Yo, Malam ya apa tetep Jawa Timuran. Jawa Timuran. Ya apa peno? Sehat-sehat ae ya, Nduk. Sehat-sehat ae. Terima kasih wis rawuh rene. Perjalanan piye? Lancar ta gak? Iki wau perjalanane lah rada grontal-grontal. Oh, gruntal. Iya. Apa iku gruntal iku? Grontal. Artine apa? Artine gruntal iki apa? Dalane pating keblegong. Oh, pating keblegong. Gak Iya. apa-apa, sing penting teko nggon kanthi selamat. Untunge kula wau betut mobil jeep. Oh, jeep. Iya. Oh, jeep ki sing rodane papat iku mburi enek gandolane iku. Jeep iku rodone 5. 5. Iya. Kuwi sitoke apa iku? Mburi ban serep. Oh ngono. Iya. Rodane 5. Iya, kon lapo? Kon lapo nek kono? Kon Lapo nyawang-nyawang aku ngono? Ora nyambut gawe kon. Kon kok terus ora nyambut gawe terus ndodok ning kono ki lho ngopo? Lho nggo mike dicekel rek. Lek nyekel mik ya ngangge aturan tata krama iki mike mik larang. Karo ngenuku karo ndasmu larang iki ngono. Sing apik dicekel sing apik, cekel cek terus didilat. Nah ngono. Beh lagi tipake sing ngendang ya, Bos, ora mau. Gak apa-apa. Niken, selamat malam Mbak Niken. Selamat malam, Mbak Niken. Mbak Yumu apa piye kok Mbak? Selamat malam, Dek Niken. Adikmu, Bo. Ayo, kowe gelem ya? Selamat malam, Yu. Masane kon direken cuyu ah, nesu rek direken cuyu kok ciu. Ora apa-apa ya enak, Bos. Ora cetok. Rene. Nyedet. Niken iku sinden tegas iku. Kon lek nganti enggak tenanan ning ngarepe Niken iso ilang ndas peno ngono. Nya. Lah kok tawa? Lho kaplok. Kenalane urung kok. Kenalan kambek Mbak Niken iku. Kita ini lho belum Aku wis ero, kenalan. Bos, iki Mbak Niken kalau Bos. Kita ya apa to kita? Kita. Ayo peno kambek. Ambek apa ya? Lah Aku kalau ya. kalau kita, kalau di Jawa itu kita. Oh kita. Iya. Iya. Aku kenal Bos, Mbak Niken lagi. Heeh. Mbak Niken silinder nggih. Silindermu iku. Silinder ndasmu cepot kuwi ya. Niken Sailindri. Oh. Mbak Niken Sailindri. Ya. Mbak Niken Salindri. Kamu baru kenal sama aku itu baru sekali ini. Jadi kamu itu harus hati-hati. Hati-hati kon Joita itu. Iya. Aja lambemu mok cekebek ning ngopo iku? Nyekebek kon iku. Ngenyek ambek Niken ah. Kok nyekebek terus ki ngopo iku? Dadi wong lanang iku. Gawane bayi, Bos. Dadi wong lanang iku sing meneng lho, Nah meneng nih tadi Mbak Niken meneng sing gagah, tatak, wani. Nah, warono ngadeg jejeg, Nduk. Warono ngadeg jejeg, Nduk. Hah? Ngadeg jejeg, ngadeg sing gagah ngono. Ngadeg jejeg.
Tangane walang kerik. Wong lanang kok. Nah, cincing jejeg. Jejeg sikile jejeg, begagah. Mlaku. Etek kaya dolanan to malah kowe. Malah kaya pitik tas ngendok ngono, Bos. Kamu sini, belakangku sini. Ana, Belakang. ini Ken. Iya, Papa. Iya. Ini tadi gimana, Papa? Selamat malam. Alhamdulillah sampean sampun selamat teko Alhamdulillah. panggonan. Nggih, Papa. Ini saya tadi masih ada acara, Papa. Maaf kalau saya tidak bisa datang untuk waktu yang on time, Papa. Oh, gak apa-apa. Yang penting malam hari ini tetap bisa hadir. Alhamdulillah bisa meluangkan waktu. Maafkan adik ya, Papa. Waktu. Kok maafkan adik gitu? Maafkan anak ya, piye ya? Lek papa iki. Iya kan anak, tapi kan manggilnya adik. Masih kecil. Iya. Adik ejes, ngono. Iya. Ini acaranya apa, Papa? Tasakuran sertifikat tegese warga masyarakat wonten ing Barurejo, Sukorejo utawa wongkon desa Krisik kene iki wis bertahun-tahun mengurus ya kuwi supaya sertifikat iki bisa berhasil. Kena diarani iki lek ngarani PPTKH. Jadi apa itu? Program sertifikat redistribusi tanah, program penyelesaian penguasaan tanah dalam hutan. Tegese wis bisa menjadi sertifikat desa. Berarti doanya gimana? Doanya semoga ini bermanfaat buat semua warga masyarakat di Desa Krisik. Nggih. Dusune Barurejo karo Ya. Sukorejo. Oh gitu. Nggih, semoga berkah sedayanipun. Semoga semuanya diberi kesehatan, kelancaran. Amin. Dan semoga semuanya panjang umur, sehat selalu. Sehat selalu. Juga Itu Pak- tamu VVIP-nya itu sing rawuh sinten mawon, Bapak? Loh, wonten inggih menika Pak Lurah. Pak Lurah, sedalu Pak Lurah. Hari Budi Setiawan. Menika Pak Lurah. Bapak Hari Budi Setiawan. Juga Oke. ingkang minulya Pak Kasun sing rawuh ana gubuke papa ning Blitar kono. Oh, Pak Kasun, sing pundi Pak Kasun? Pak Kasune Pak Edi. Pak Pak piantune Edi. Pak Edi lah menika ngagem jilbab nih. Oh, ibu-ibu deng pitutu deng. Pak Edi pokoke ning kono lah, ning kono. Sak menika Pak Edi itu engkang Kok kedawan dadak golek sinyal kene sinyale Akeh men Pak Edi. Heeh. Pokoknya ditungake Pak Kasun, panitia, juga Pak Lurah, juga warga masyarakat atas sertifikasi ini bisa berjalan lancar. Terima kasih. Perjuangan ini bertahun-tahun loh. Wow. Dan alhamdulillah suksesi sertifikat ini nyatane tasakuran tetep gelar wayang kulit. Tidak mitung piro probiyane nyatane yang ngrawuhne Niken Salindri. Oke, terima kasih buat semuanya masyarakat, buat semuanya Pak Lurah, Pak Kasun, Kasun, Pak RT semuanya, Pak RT gitu, Pak RT. Pak RT semuanya masyarakat, Pak RW semuanya. Terima kasih banyak karena sudah mendatangkan saya beserta Papa Rudi dan juga ingon-ingonnya. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Kowe muni ingon-ingon, ingon-ingonnya ngono ya. Ingon-ingonnya. Lah polahe dhek lho. Kowe iki jane lawak apa copet to jane iki? Bolak-balik ndas kok kudu mok delikne rumah aku. ora Bos, aku ora copet. Pokoke rasa syukur iki muga-muga nuwuhke berkah. Nggih. Oke. Oke, kita kasih lagu karena ini sudah malam sekali. Kita harus meminit waktu. Waduh. Wih, gila. Ngerti? Wajib. Meminit ki apa? Meminit ki apa? Memenit Ayo. apa Mbak Niken? Loh, kowe iki takoni kok. Memenit iki Sudah itu cangkemmu sudah. Muak saya. Masa meminit ora mudah. Lagu-lagu. Kamu bisa nyanyi nggak? ya manut aku no. Ya. Nah, Coba apa coba lagune? nadanya. Lagune apa? Kita kasih nada D D D. Ode, yang dibawani apa langsung? Karena malam langsung ngono nggih. Nggih, langsung mawon. Langsung. Aku. Langgam riyen nggih, Pak. Lah iya no kudu no, iki engko tetep halus iki, cuma engko keri dijaipongke. Ya. Aku ngenteni Ya joget kok ngatur dadi wong lanang kene. kaya ngenteni Kok malah nyakil to. Halus nggih. janji metan sasampan jroning kalbu dekesuma papujanku
Mak Jani. Citra janji. Pak Edi. Dah kang mesir kang merati. Kita kanca-kanca Karang Taruna. Hamang sirah tati hati rina wangi. Aku tansah ngenteni. Moga Moga. Nah, iki ngomong sik alus kowe lungguh sik wong. Golek sikilmu loro likaten, nah aku sing repot. Ya. Kledang kae tak Salindri. Mbak Niken Salindri. Kowe iki Niken nembang kudune kowe menghayati. Iya, kamu itu seharusnya. Kamu kok joget sana, joget sini, joget situ, joget. Iya, kenapa? Kok kamu sampai joget-joget Dek? Situ-situ Kowe nyapa? karo suarane Niken demen. Lah penak. Kowe demen karo suarane Niken. Ya pasti demen to, Bos. Nek demen lamaren suarane, ngono lho. Suarane tapi radio ye masane. Masa terus kowe udat-udut rokokku mok rokok ini yang apa? Kowe roh iki apa? Rokok di Samsu. Jiwaku sampai surga. Nah, ngono lho rumahku. Iki mah lagu apa, Nduk? Angenteni, Bapak. Angenteni binarung suaraning Jaipong Jawa Barat nyatane ya, Pe. Ya, Pe.
Ya penak. Penuk tau penak banget. Iya. Buat warga masyarakat mapan wonten ing Barurejo, Sukorejo, uga Gresik, kira-kira menapa? Teater iki khusus buat Pak Kasun. Buat gitu. Pak Kades juga tidak lupa buat para panitia lan Karang Taruna. Napa? Iya, Papa. Apa lagunya? Apa? Itu tadi aja. Itu tadi apa? Iya. Itu jadulnya apa itu? Itu Jadulnya apa? judule, Pak, judule. Eh? Judule. Oh, judulnya apa kok jadulnya? Judule Sumanding. Oh, Sumanding. Iya. Sumanding itu tunggale Sumani, tunggale Sumantri. Sumanding Tuban. Tunggale kalau betul manis. Tunggale Sumancing. Heeh. Kowe cocok karo lagu iki? Cocok, Bos. Mau karek ngrungokne ya mesti cocok. Mesti Mas cocok, aku. demen. Ya Jal, digarapke kanca-kanca wis siap kok perang iki, Cakra Budaya iki. Sudah. Oke, wah sing ibot awet enom. Awet nom. Angger metu nggo wedak, metu nggo wedak. Tatamane nek wedake anake digawe kaya. Yo, Sumanding, Sumanding. Yo wae kowe lungguh kene wae timbang kowe nyawang nikene sesuk ra iso turu. Kak, jangan joget di sana-sana lagi. Ya. Joget di tengah-tengah situ aja. Bletok kabeh lho, Kak. Ora apa-apa kaya. Kak rumasamu, rumasamu nikah ini kakakmu kaya. Ngece wis kakek biasanya. Buat panitia juga warga masyarakat wonten ngriki tembange Sumanding. Coba wah tembang terbaru saka panjenengan yo iki. Iya, Papa. Judulnya apa iki mau? Sumancing. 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 Sumancing kaya awake mancing kabeh iki. Sumanding. Sumanding. Iya. Ngene nduk nggon wanci limbukan iki sampean tak jatah nembang ping 3 ning leren dhisik ning kene. Lungguh cedheke papa kene. Kowe ngalih ampumu ngalih. Iya, dari tadi aku mencium bau lengur-lengur Lengur penguk. ula apa piye? Ambune ula apa piye? Kayak lengur-lengur penguk gitu. Kowe ora ngangge parfum to, Le? Pancen aku ki ras nyambe. Iya, kamu tuh pakai parfum. Heeh, nggih parfum ku lho diwehi parfum niken ku lho bejo-bejane wong urip ana ngalam donya. Niken ki perhatian karo kowe, Le. Ini parfum waktu aku ke toilet habis mesti toiletnya tak kasih ini. Cuma gak apa-apa. Jadi wajahnya wajah toilet malian bahasaku. Wes, jan wis wangi tenan kowe. Cuma aku. Piye-piye rasane piye? Ora nimburi kok, Pak. Aku. Terima kasih karo Niken wis diwehi parfum. Ngono tuku ya mesti 30.000. Terima kasih. 30.000 ta, Pak? Lho, tuku sak semprotan ki lho 30.000. Duh, sak semprotan lo 1 juta. Oh, 1 juta berarti kuwi sak botole pira? 150.000. Lho, lha iki 1 juta ki kondi Mas aku matematikaku rumahku. Dadi bocah kok. Kene tak selingi ben ditembangke karo kuwi mamahmu. Dadi kene Putri jumeneng kok kene. Lawa nyapa to ning kono ki nyapa to. Lek enek sinden lungguh ning kene ki mbok golek komposisi nggon sing penak aja sak sirmu dhewe. Golek nggon niki apa? Enten pamundutan, Bos. Apa? Wah niki niki saking budayane tiang krisik. Tiang listrik apa? Kok tiang listrik piye to nyetrum ya. Apa? Tiang krisik niki lho, Bos. Para warga krisik niki enten nawala. Apa? Niki saking nyenine budayane nek gambare panjak lho. Endi? Ti mong kosong. Wong mlayu panjake. Nguyuh. Kowe kok roh lek nguyuh nek gambare apa kok nguyuh kuwi lho. Mencolot. Ora cetha kaya. Oke. Wah ini ada salam dari Bapak Babinsa dan Babin Kamtipmas. Juga kanca-kanca saking Polsek Ura-Koramil Gandosari. Ya mbokmu jumeneng sik kaya ngapa? Disepoti Maluroji. Ya. Wong Putri lungguh apa jumeneng ning kono niken lungguh ning kene kan yo disawang sedep. Lah kowe iki golek engkon kok ora bener iki lho. Nyapa kok ning kono? Kok malah nunggoni? Kok malah nunggoni kibot iki
nyapa? Nyang apa kuwi arep nglamar anake sing ibot wong wis rabi kok. Lah iya. Arep mau lamar. Apa arep ngamar sitoke? Curigaku malah sampean ngeser to karo Mas Agung. Tak ngalih tak. Padha lanange. Kok lungguh ning kono ki nutupi niken lho kowe. Tutupi niken nek tuku kebaya iki larang-larang opo. Lampune engko ilang. Lampune ra ketok wi lho. Lampune engko ilang lek kowe lungguh ning Ya ning kono lho bener, ning kono. Monggo ingkang ngersakne ngunjuk. Mas aku. Ora cetok ketes kabeh iki lho. Buat warga masyarakat wonten wewengkon Gandusari, Gune Krisik, Mbarurejo, Sukorejo. Tasakuran iki bengi iki diaturi tetembangan manut sampean mbokmu apa kira-kira? Nah, Sembarang. Dino mawon. Dina. Nggih. Oke. Lho nunggoni sing ibot nih kan nunggoni Lah sing ibot. temongi kok Asine wino ngincer Dino. Itu Dino ngincer sing ibot. Sampeyan. Lah kok malah jejer adekku? Tak kok War ngesir. ngampleng kok. Wah. Ya Wani-wani. Ya wis tak jejer mbake ae. Lho. Wong wis ra ngambon-amboni kok ben. Wis wangi ya, wis wangi. Wangi toilet. Niki arep ngomong ning kene ngapek-ngapek iki wong Pak disemprot berarti ya lagune Dina buat warga masyarakat mriki. Pokok didongake berkah ya, Ken. Warga ngendi kene iki baru rejo kene iki. Bojone Apa ta iki? Dek sesuk mending ngimpi dilus karo buta. Ale iso kayak ngene ya, Mas. Ya ngono kuwi ning gone ta, Iki sampean tanem ya. Iki ngono senoman, Mbak. Apa? Pedol kae lho. Oh senomen kok sinoman. Snowman kok. Snowman. Snowman kok snowman. Sinoman iki kanca-kanca muda. Yo lagune Sinomen. Apa